Hello para pedagang. Karo kowe guru markets. Ayo miwiti karo data ringkesan kanggo perusahaan. Ayo kang katon ing saben indikator ing liyane rinci setitik luwih. Yen perlu, sampeyan bisa nyeleh mandeg. Kita ngajak sampeyan kanggo njupuk dipikir nyedaki ing saben indikator saka perusahaan ing pitakonan. Saiki kita bakal bandingake indikator dasar utama perusahaan Advanced Inch ticker ASX. Review adhedhasar data saiki wiwit 10 April 2025. Miturut klasifikasi guru markets perusahaan Advanced Inch, kalebu subkategori chemistry. 57 perusahaan melu ing analisis iki banget wakil. Kanggo solusi ing pesenan, ndeleng mburi video iki. Asil sakap kanggo perusahaan minangka nderek 8 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 1,9 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar ing pasar kita kabeh, kita bisa wigati sing rata-rata kanggo pasar ing agregat punika 1,9 terms. Nglawan skor 8 poin Advanced Inch. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Advanced Inch lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Advanced Inch nuduhake owah-owahan minus 24,5%. Marang dinamika rega kanggo subkategori minus 12,1%. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging kita kudu mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar perusahaan Advanced Inch punika $0,56 miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku $469 miliar. Advanced Inch nuduhake 0,12% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $0,77 miliar. Kanthi kapitalisasi neraca subkategori $191 miliar. Advanced Inch iku pukul 0,44%. Wis nggawe perbandingan saham sing dikuasani dening ijol-ijolan lan nilai buku, kita bakal weruh ing ngisor iki. Nuduhake Advanced Inch ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 0,12%. Regane buku 0,404%. Iki 237% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar saham. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi imbangan ing subkategori apik 1. Utang organisasi analisa jumlah kanggo $348 miliar. Ayahan finansial kanggo neraca kapitalisasi jumlah kanggo 45,2% saka ibu kutha. Skor adhedhasar tingkat utang perusahaan apik 1. Rega perusahaan kanggo rasio pangentukan punika 12,8. Kanthi rata-rata ing subkategori 37,9, iki 66% luwih murah tinimbang ing subkategori. Taksiran saka nilai pasar kanggo media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori apik banget 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $44 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa liwat sabanjur 12 sasi sing tentatively samestine $70 mayuta-yuta. Lan iki 59,1% luwih saka saiki. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori apik 1. Rega perusahaan kanggo imbangan revenue punika 0,4. Rata-rata kanggo subkategori punika 1,6 lan iki 75% luwih murah tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Taksiran nilai ijol-ijolan kanggo indikator revenue dibandingake karo indikator ing subkategori apik 1 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $1.520 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo teka 12 sasi samestine $2.420 mayuta-yuta.
Iki 59% luwih saka saiki. Taksiran indikator saka kira-kira volume dodolan mangsa dibandingake karo indikator ing subkategori apik 1 titik. Wates dodolan punika 2,9%, karo rata-rata kanggo subkategori 4,2%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 1,2%. Taksiran margin dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan 0 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 0,379%. Sing 216% luwih saka bagian kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nuduhake ora seimbang ing rega pasar perusahaan Advanced Inc. mbok menawa menyang underestimation. Jumlah ibu kutha, saben pegawai organisasi podo karo $389.000. Dene ing subkategori $1.226.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 68,3%. Taksiran jumlah ibu kutha pasar perusahaan saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Jumlah bati saben karyawan perusahaan yaiku $30,400. Kanthi rata-rata kanggo subkategori $32,400. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 6%. Taksiran bati saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan 0 poin. Revenue perusahaan saben pegawai $1.047. Miturut subkategori $778.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 35%. Taksiran revenue saben karyawan individu dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Saham for sale punika 1,4%, karo rata-rata subkategori 2,3%. Iki taksiran saka remet singkat bisa. Indikator RSI 14 nuduhake tingkat 38% kanggo perusahaan Advanced Inc. Kanggo subkategori, tingkat iki kira-kira 43%. Teknis, securities subkategori sing rega ing cara sing padha enggo bareng perusahaan Advanced Inc. Rega saham perusahaan saiki udakara $21. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $32.99. Dinamika taksiran saiki lan ramalan konsensus kira-kira 56%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedia, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan publikly mangsa iki, dening informasi regane saham, lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan free, link ing komentar pinet. Minangka asil saka regane sekuritase perusahaan Advanced Inc. Sistem informasi guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan kanggo nambah ing rega $21.11. Kesepakatan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane cukup dhuwur. Pambiji perusahaan ditindakake kanthi pendekatan penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 23,62. Mandeg mundut disetel ing 18,6. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan ditutup kanthi mandiri adhedhasar asil sesi tanggal 10 Mei 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker, IT bakal dadi pesenan jual imbangan. Video babagan transaksi imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup salah siji pesenan, dasar utawa wawas, urutan ngelawan ditutup kanthi otomatis.
Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton video iki lan gunakake sistem informasi guru markets.